Assalamualaikum Sam. Pakete wis teko Sam. Ringe wis entuk. Ketoke garek foklem ya Sam ya. Nah, mohon info Sam wingi kae piro nek nang nggone sampean kae Sam. Foklem ya. Ben mandan ganteng sithik neh lah. Guyur-guyur ae Sam. Proses pengecetan Om, mudah-mudahan besok sore selesai, siap pasang, tinggal ngecet tengah.